aja ngiyas karo Senjaya Prabu Karna. Neng kene wis ora ana tabeting enom lan tuwa, anane ana ing peperangan wani karo wani. Ning gandeng aku kuwi wong enom. Mula wektu dina iki sadurunge aku iso nyirnake Senopati Ngastina. Ndak aturi nampa punjunganing bocah enom sembahku kunjuk marang Kakang Prabu Karna. Ora sah keco mang deleming. Menungsa kaya dapurmu iku ora watut urip ana ing jagat. Menungsa sing mencla-mencre, blendra-blendre kaya banyu tumpang godhong senthik. Esuk dele sore tempe, ora patut dadi satriya. Ayo, mapano tak sirnake kowe. Mara gage jajalen Senjaya legane atiku. Oh, lakon legandang dening aku wis Senjaya parap. Dadamu ah. As. Wah. Mati dening aku. Pecah dadamu,